Iku di tangan Mas Dimas ya pemesan. Juga apa-apa, Mek. Ah Mas Dimas kan masku. Enggak apa-apa ya. Udah banyu. Jadi mah hutan banyu terus sekalian kamu makan gitu sayang. Enggak apa-apa Mas Dimas. Oh iya kan nek tunggale aduh. Nek Dio Salwa Repa pokoknya nek bengi-bengi kadang kan mau ndok bilang temen wis ndang digawe aku ki ngono. Iki pokoknya iki koperasi ekonomi kene iki. Emang ceritanya ini pokoknya merumpi ning basecamp belakang iki. Basecamp iki pokoknya kene nek 3 titik. Sek. Nek ngarep, tengah Tengah kene kene. karo ngiri bunda. Sing paling laris ini ngiri bunda. Iya. Soale ombong ngono lho. Ya wis guys ini mau pulang. Nanti malah papai jadi lho balik. Iya. Gosek ya wis ora gelem. Saya rene ndok Pak, Gosek tak ya. tani Pak. Ini Rene, Pak. Pak. Ini titipan dari siapa ndok? Dari Mas Novem. Nanti mau disampaikan untuk orang yang benar-benar membutuhkan ya Dok ya ini. Itu Ada tadi 2 dikasih bungkusan. jatah Mas Dimas 2. Terus nanti minta tolong kasihkan orang sini yang membutuhkan. Yang benar membutuhkan. Butuhnya sing perlu dibantu. Iya, Bu. Soalnya maknya kemarin ya wis dikasih dinggogen kuwi. Terus apa jenenge Mas Dimas ya bolak-balik sudah nyari orang. Nah, itu tadi ya. Iki aku tak benar-benar orang yang membutuhkan benar ya Dok ya. Semoga Mas Novem ya doane indah diijabah Allah. Amin. Pengaringan putra kang saleh, nak salam salehan ya. Wis tetap semangat ya Mas Novem ya. Wis engko dilanjut maneh Dok ya. Ngono tok. Ngono tok. Wis mulai makan piye? Iki Oh, yang dijak mulai ya ora gelem iki. Soale jan delok film kae delok bal. Iya. Indonesia. Mboten iki ki ana ning mobil ya. Paling biasanya tinggo cemilan talanang ngono ki ambek tinggo Gak ikan. apa-apa, Dok. Terus ngomong malah Mas Dimas sing ngongkon, "Iki lho sayang sisan go medun soalnya nek kene kan akeh to personil keluargane." Dadi maksudnya iso tinggo bareng-bareng. Kene mau yo tak tumbas napa jenenge dimsum karo martabak wis padha habis guys soalnya wis mandumi alhamdulillah. Semuanya. Ini makan insyaallah gak tamu bazir. Gak soalnya kan bareng-bareng makne enak bener. Jadi adik mangan lho, mbok pakai-pakai nang kuwi. Iya, kolak. Kolak. Lah karo Mak Jah, iki tak umpani Mbak sesuk anu sampean nggawa seneng luwung Mak aku ngono. Soale Pak Silo ki seneng kolak to, Nduk. Lah nek sing Bu Cari kuwi sing senengane kolak, Pak Carike, Pak Pri. Sesuk ki dinget Mbak, aku sesuk pengen njaluk neh yo aku ngono. Wis makasih ya Nduk, wasuk tak Iya. lanjutke. Oke. Meneh. Makasih. Cus. Cus. Nah, ini pemirsa nggih persiapane Mama Susi ki sing digowo ki malah enek pecel. Iki teri, Mbak. Ya Allah maaf, enek teri. Jere Mak Jah lho sampean ki mah gawe Lontong teri, pecel terusan enek mie. Oh, iki sing kimang aku karo Mama mang ya tak tukokno kerupuk enek bolang-baling. Iya toh? Ya wis gak apa-apa. Iki mang sing ki Dik Dewi, Dik, tahu. Tahu ki mang kanggone Mbah Dani lah ya. Terus iki ayam panggang ki ning kene. Iki ayam panggange ning kene. Ayam panggang mbek telur dadar. Iya, sambele kan walah lekoh akeh ngono, Dik. Tak gawekno tisu barang ki nasike tak tambahi neh ning ngene ada ngono lho, Dik. Wis to. Jajan-jajan. Lebokno kene ra apa-apa, Dik. Lebu kene lho. Anu sih an. Saya lagi mateng kan. Tahu ya, apa? Apa ngono iki? Ya apa sekarep. Mira tuh ora panas tak kepok ya. Mah adahku yo ngene iki, tak nggo adah panggang ayam Kan ambek. kita dapat dari Mbak Dasi. Gak Mbak Fatimah. Iki nasi nggih pemirsa. Kita lanjut nggih, semalam Mas Dimas sama Mbak Indah Kinara kan mrene nggih pemirsa. Terus iki nanti disampaikan untuk yang berhak untuk menerimanya nggih. Terus iki tak gawekno salin. Tung. Tung. Neng ndi, Nduk? Biasa, guys. Oh iya biasa guys. Matur suwun nggih untuk Mas Novem yang sudah menitipkan rezeki kepada Mas Dimas dan juga grupnya. Terus Ibu Yuni dikasih 2. Dek bengi kan koyok ngene anu Mas Dimas ngomong ini, Bu ini
titipan rezeki dari Mas Novem, nanti bisa ibu bagikan untuk orang yang benar-benar membutuhkan. Oh iya Leono, aku ngono. Sing bener-bener membutuhkan. Jadi tak lanjut iki ya Mas Dim ya, engko tak lanjut sampean ndek bengi disotengno salwa. Suwun ya nduk wae mbok sotengno. Kita lanjut ditelepon Mbak Indah ndek bengi. Anu Mas Dimas sing jenengan gawe konten kuwi terusno Bu. Oh iya engko tak terusne. Wis entuk 2 menit teh ndek bengi. Wis bar kabeh ki mau Dek Susi ki mau yo gawe bentot, aku yo wis aku yo enek nasi ayam panggang, telur dadar. Dek Susi ku mau wis tak sebutno tadi nggih. Terus Dek Dewi tadi ada telur ceplok. Telur ceplok. Hitam, kakak hitam, langsung bingung lu berenang ngono. Sampah. Iya. Halo sayangku. Baju renang mana? Dibawa ndak? Nek Bude nganggo iki ayo, Nduk. Bude nganggo daster iki langsung nyemplung mak blung ngono. Iya, Pak, jeblung ngono. Mbak Intan wis ngono ae kok nek pas pulang mandi rambutnya dikeramas baru salin. Gak apa-apa wis ngene wong nyemplung ning kali koke. Mang Bude iki setrika montok iki tok terus wis ngono tak wisi. Wes Dang dibawa klambine. Wes, ayo. Duh ada sabunku wes tak buka kene ya wes. Ada sabun. Centong nasi iki aja diwor sabun. Sabun dideleh ning tas iki cedak baju. Nek sabun sampo diadahi ning cedak lawah, engko lawah mambu sabun. Ngono. Iki Mbak Indah mang teko. Masake wis dadi Bu wis lengkap. Sik engko tak Apa? kilo bandune coplok tak benekno neh. Gampang. Keringetku ra macet kaya adus. Sugih keringet, Duk. Daripada sugih masalah. Repa ya ora sugih keringet Repa. Waduh, ayo Repa yo. Iki sing iki mang tak gawekno. Iki aku ae bandulku ki tak nggo aku. Ora nganu bandutan. Aku ngurusi iki lho. Ngurusi kertas minyak, ngurusi iki lho sambel pecel. Kertas minyak iki tak siapno. Iki klambinem, iki sampun mang tak kene. Iki nasike wis nang bandunan. Heeh, cus. Urung terus leh. Wis nang bandunan. Ayo ning ndi? Budal. Nah, budal sih aku nyusul. Budal lek yo ngenteni sopir lah yo. Sing nyopir kan Dio karo Pak O. Lah nek Pak O jek persiapan nek awakam ape mbok surung iki yo ndang. Lah piye mbok surung? Aku kok gak nganggo mobil iki, gak yo. Gak nganggo mobil iki kok aku. Intan naik kombi. Enggak. Dan naik apa? Nek sing mobil ireng kan wis Bunda Dewi, Pak O, Ibu, terus intene Mama Susi, Al, karo Yaya. Nek sing kuning, Mbak Indah, Ninoy, Pipong, Sapa neh? Repi, Salwa. Mendres? Enggak, Mandres enggak lah. Repi tok sing diajak. Mbak Mandres engko gawe konten karo Sukma, karo Rara dibagi. Nggih, pun iki nanti dilanjut nggih, matur suwun nggih Mas Novem yang Mas sudah Novem. Mugi-mugi Mas Novem ayo didoakan tan semoga Mas Novem segera diberikan momongan yang saleh-salehah nggih. Pinaringan rezeki sing berkah barokah, lancar rezekine, panjang umur, sehat selalu. Wes nanti apa besok ya, pokoknya insyaallah besok akan saya sampaikan. Terus dikok kene. Nggih. Heeh. Ini. Cus. Ibu Pak O, Yaya, Mama Susi, iki Mas Al. Kalau Intan wis ngantuk. Intan kelar kentang. Intan kelar kentang. Oke,
cek kayak gendel-gendel ning kono. Gandel-gandel. Panas juga ada bok. Iya, panas, Dek. Wong lagi digorengno, Cah. Ikut minta aku banyak kafe. Ini kita budal ya. Telepon udah mangkat. Oh iya iya. Enggak apa-apa dipel aja, Roy. Enggak dingin lu ngarep. Aku udah di belakangmu. Iya, oke. Saya Ngadep belakang gue. Siapa? Oh lah kayak. Wes gitu. wis ketemu. Oke, benar. Lah iya kae lho, tuku kae lho, Some. Kamu bayang. Aku pengen. Iya sih ah. Tuku sapa? Ketoke tuku, Dek. Tuku Kinara gak? Wis ding. Wis ah. Ora tumbas. Alhamdulillah wis nyampe. Grogolan. Ya diambil Mbah O. Karo Mbah O ya. Ayo ki Mas sapa sing nggawa Intan? Intan tanggung jawab Intan. Intan tanggung jawab. Tan, barangmu Intan tan. nggawa, buke tak bayar pipis ki sik. Awakmu bagian nggawa kuwi. Iya. Sing lanang-lanang ku lho, dah. Sing lanang-lanang. Ya Allah, nggo tripod iki, Mah. Nggo tripod ngancis ke, Mah. Gawa, Dak. Kok tak anu ya, tak gendang kemana-mana. Kok digawa Bude tak ngenteni Mama karo Bunda jek pipis. Senteni. Saya tak bayar sik Dek tak bayar arek sik. Sabar. Wah, Dik Susi urung. Teng tong. Berarti telu ping papat piro 12.000. Bayare. Kok piro, Mang? Papat eh. 4. Dek Dewi. Tulung. Lah iya Dek sing Dek Susi papat. Amet nyen tulung. 4 wes Dek kelas tak kei iki lho. 4 teko 4 piro? Iya. Saya ngenteni lek emsus ki lho. Ayo, ora nek kacar ayo budal dadah. Ayo. Ayo, aku tak jahe sik. Jahe niki lho, anget-anget ngoten nggih, Mbak nggih. Iki lho. Ben ora kembung. Woi, jene rono neh ya. Mbak Indah sing tau rene kok pemirsa. Lah kalau Mbah O, Kinara karo Mbah O kene ngono. Yaya, mang tripote Bude mbok gawa, Nduk. Sip ya. Iya, Dek. Dek jek pesen iki sik. Apa ning ndi, Nduk, Mbak Indah? Oh, ndelok sing dhuwur. Apa didelok sik, Dek, disurpen dhuwur. Iki tak tuku wedang jahe sik lho. Lho, kek banyune beninge piye apike? Iki Bojonegoro nggih pemirsa. Wis mboten adoh-adohan nggih. Mumpung Pak O nggih prei. Iki kanten anyar iki mlakune alun-alun. Apa nek ngarane sampean blirik-blirik? Nah. Yes ki tak jekne. Intan ka lho. Wis ngono. Wis ben, Kinaran ben ngono. Pinten, Bu? 10.000. Oh, nggih. 10.000 nya lho. Niki leh mangga. Mangga, Bu. Nggih. Untuk kene sih? Apa? Coba kene, komusan. Dipinjem gak apa-apa. Apa dibalik rene? Wedang jahe. Kok lungguh ning kono lho, Dek. Boleh kok. Iki dina apa Dek ramene ngene? Setu ya? Setu, rame terus kok.
Ben Intan ben anu ngono. Nunggu nisik ngono wis ben. Lho Kinara wis anu. Oh nggih matur suwun Mas. Nggih. Suwun nggih. Oh nggih matur suwun Bu e. Sampeyan gawe ning ndi? Oh ya wis dibikin ae. Aku nyusul guri-gurinan karo Dek Susi kan ngombe wedang jahe sik to. Dipapak karo Al sampean. Batine mamae karo Mbok Dene Dek keri ning ndi ngono. Yuk, saya hati-hati Dek Susi. Wah, terus ning kono. Ya, terus ning kono. Ya Allah. Kayak wis ketemu iki. Eloke ketoke, Dik. Engko nek pamane gak eloke ya bayar dhewe gak apa-apa. Iki penak ya ning isor wedek ya. Wes. Lho nduk Nino ning ndi, Duk? Iya. Aku wis bar wedang jahe aku. Wis ogak Duk, aku. Enek nasi ku lho sing wis kuwi. Lah langsung ning kono, Dik. Lah ngono wis Mam sik. Mam sik. Ambil sendok sik. Sendok tan, sendoke ambil tan ning kene tan. Sabar tan. Wis gak apa-apa aku tak ning kene sik, Dik. Mine iki. Mine ndi, Mas? Mine kae, Dik, dhuwur ka lho. Dhuwur kae. Yo delok ya, yo. Let tulung le. Ambil lagi le. Yo. Ki ambek ayam, ki ayame panggang. Ya wong lek gak ngrasakno sikil kok yo. Nek cang enom ngono kan madu. Ambek endok. Nyoh rene gorene. Ki mau sing wis diaruni. Iya, sik sebentar. Sabar. Teri ki ayam iki tan? Heeh. Nya, rene. Heeh. Terus mie sithik. Mi Dek tolong Dek, mi sithik Dek, tolong Dek. Aja kakek. Ora. Aku tak ono kok nomi. Iki gawe mi dhewe nang. Wes. Wes. Sendokan apa muluk? Muluk ae wis. Wes dang sak karep. Aku kok ya pengen mameh Dek Dewi. Ya kamu mam sik pura, Dok? Dolanane Kinara. Celana iki celanane ning kene. Cukup. Nah, oke. Mbak Salwa terus anu kancane sik. Dek, sampean karo sego jagung. Iya. Aku mambek teri. Yes, dang. Minta anu Nduk, apa? Piring, Nduk. Piring, ambil piring. Iki berarti aku ki nganu ceritane, tak nyutingi sik dulur-dulurku sing do mam ki lho. Lendang melok mam le yo. Ki lho mam. Sendok ning kuwi ning ngarepmu, Nduk. Tak gawekno sendok kabeh 15. Tak hitung. Ora ilang berarti ya 6 kuwi. Ya wis ra apa-apa ilang ya ben. Al mam sisan le. Al. Mam sisan. Aja ndelik ngono le kok nelongso meneng kono. Aku gak usah, Dek. Aku sego jagung desa. Ya Mbak Indah karo Kinara ndulang. Kok sing pengen lihat kontene Kinara kuwi ya ning channel Mbak Indah. Sing pengen ndelok channel Bunda, terus enek Salwa, Repa, Mama Susi kok ndelok ning channel Pawa. Sing pengen ndelok sing maem-maem ning gone channel Intan iki. Piye Dik kepedesen? Sampeyan tuku teri ning ndi? Mbah Dami, oh gak sampean kom banyu anget sik. Oh, nek aku tak kom banyu anget sedelok lagi tak goreng, Dek. Dadi asin, Dek. Tapi wenuk lho asline. Bunda Dewi pakai teri, sego jagung.
Mama Susi pakai endok. Iki ada ayam panggang, mie. Sing bawah kuwi mang apa Dek Susi? Kering tempe. Wes pamane engko ijek kena tinggu mangan kobong ning omah. Le al teng mam le. Ndak mam. Kok mang yo? Gosek, yo gosek. Kayak Pak Oje Pak Oje berkomunikasi dengan bakul kopi kalau abene. Oh, telepon ding. Telepon Pak O telepon. Sebelum renang Intan mau maem dulu. Engko dadi ben gak galau. Mam sik ki lho. Ya. Tanduki, Dek. Rene. Aku wis bar ngombe wedang jahe karo Mama Susi. Rene. Jaluk Yes. kok Rene. Iki yo ae. Ayam dok mie Rene ya? Nyedak kan ya? Nyedak Rene. Nyedak. Wis kotak. Wis sego tok le. Ambek mie ngono. Mas sing dibungkus-bungkus enek 4 apa 3 mang. Lah sing iki nek pengen ki tanduk ngene lho, iki lho. Pun mie. Mie berapa? Bandu 6 tan. Wis bandu 6 tan. Ini bandu kopi. Iya. Iya. Mama Susi kuwi mang sing masak, Dok. Sampai apa nih? Ayam. Mbak ayam. Jadi udah ngedok. Dek aku ndas ya. Emang bong. Dia kilo kepala pundak lutut kaki sekarang. Apa? Buntut. Oke, dok ae. Mau ayam? Mau ayam Dek ini, Dok. Dok. Nek sing sebelah kene iki gak pedes, nek sing sebelah kono pedes. Lah kuwi sing pedes. Wes. Ini loh, Wi. Iya, kuning. Oh, Kinara sebelah kono. Kan lo Kinara sebelah kono lho. Didulang ibuke. Wah, dolanan bebek-bebekan kalau, Dek. Enek Yaya anu karo ndulang kok. Lho, kayak Kinara. Karo didulang maem. Nah, aku apa jenenge sing tak setting Intan. Mrono lho, Nduk, mlaku rono lho. Kuwi jeru Ibu. Ora, Nduk, nek sing kono ora. Hati-hati lho, licin lho. Langsung mak blung ngono lho, biur. Nah, hati-hati. Wes senenge ra kaprah Dek mau wis Kinara wis didulang maem sik. Dinin ngono ngarani dingin dinin terus langsung di apa nek ngarani ya dianduki kayak minyak kayu putih terus didulang maem. Maemnya lumayan telas kathah lah pemirsa. Wis rasa ada rene. Rasa ada Dok. Intane pokoknya ning nggone air paling seneng nggih pemirsa. Foto-foto ning kono nggih to, foto-foto. Ya makme kan ning sebelah kono kae. Hati-hati. Nah, sini. Iki lho Dok jajal sebelah kene, Dok. Ndak jeru le. Ali-aliku kecoplok. Nek digawakno ibuke gorene. Nek digawakno ibuke engko daripada hilang kayak sing kemarin. Kan gak. Iya. Nek digawakno ibu. Iki lunyu sebelah kono lho petono. Nah. Daripada engko ucul Intan gak kerasa. Nih, gawakno ibu lewat sini. Hati-hati sik. Nah, wes. Kayak ning tas. Iya tak nggo ki lho. Wes. Adik. Namanya siapa? Nah, Tan. Siapa? Siapa, Tan? Namanya siapa? Lydia apa Linda? Lydia. Walah nganggo ali-ali Intan. Iki gak jeru tenan iki. Gak. Alhamdulillah rame gitu pemirsa. Kemang ngobrol-ngobrol sama mbak-mbak yang punya warung.
kalau hari Minggu Bu rame lah, sesuk kan hari Minggu, Sabtu juga rame. Yes, justice. Adik-adik ini kene sebelah kene. Sing kene rada jero, rada apa ya dalam lah. 170 cm kedalamane. Aku jeruk. Minta nek kene ae. Delok coba rambutnya diblundung ngono, keramas ning kono. Ndang mak blundung ngono. Lunyu to nduk ning kono. Nah, langsung blung ngono. Nah. Oke. Ya ampun pemirsa nggih, demikian cerita hari ini ya. Dari kontennya Mas Dimas tadi malam tak lanjut sampai teng Bojonegoro. Kemarin Mak Dames juga dari sini nggih. Kungkum, bluren teng mriki. Wis cedak-cedakan mawon nggih. Yang penting anak-anak seneng iya kali lah nduk dapi ya. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga airnya Pak Yadi, bukan lah, Pak Yadi kan air galon. Doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga si sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan momongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Intan pamit dulu guys, seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, mana?